Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hingga po cukup. Sore nek buat double sisan. Pak. Nggak sore nek buahan double. Duitnya ono ya mau itu. Belum bayaran. Lebih dari ketemu niki Pak. Sembuh. Nek jawab utang duit Pak Mandor sik ngono piye? Ndek nyaur sok nak bayaran. Aku wis jawab utang Pak Mandor, Bu. Nek ngomongin rati. Mosok Pak Mandor ganti duit. Kamu ngomongin yang ngono kok, Bu. Ya Pak, jajal ambian aku. Aku nak rantuk ya. Alah, manut aku beres-beres. Ayo. Bos, Duh udah, lah kok mrene meneh. Tadi kandhane ranti duit ya ranti duit. Mosok bos gak di duit. Tenan yo yu. Tulung bos. Cuma 200 kok. Arep tak go nyumbang ko sore. Kandhane kok ngeyel. Nek aku duwe duit lho yu. Tak kei tok nek 200. Tenane bos. Tenan yo yu. Ya wis bos, nek sampean gak di duit, jane mau Mbak Nana yo arep jawab utang kok, Bos. Mbak Nana. Iya, Bos. Tapi nek sampean gak di duit juga apa-apa. Engko tak omongke Mbak Nana, nek Pak Mandor lagi gak di duit ngono. Ayo, Sik yu. Yo duwe ayo. Pak Mandor ora di duit. Tolong yo yu. Kan Mbak Nana ya. lapo tek kono Mbak Nana. Jaremu nek sampean di duit re, aku arep mau kei tok. Lah iki nyatane sampean di duit Yo yu. Ini kan Mbak Nana ya. ora usah, Bos. Mbak Nana kan gak jawab utang. Lah jaremu? Iki mau kan gue mancing sampean tok Bos. Sampean nak dipancing karo Mbak Nana kan cepet. Mulane to Bos. Sampean iki gak usah ngapusi. Nek ngapusi ki salah lawan karo anakku.